Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Wa man la yarghabu, wa man te sapa yarghabu gedeng sapa man. La yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Man ini istifham bi ma'na nafi. Kados man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi istifham bi ma'na nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali illa man kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Kecuali wong sing bodho jahila annaha makhluqatun lillah. Tegese bodho sapa man annaha sak temene nafsu iku makhluqatun den gawe lillah. Digawe krana Allah yajibu alaiha wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah ing Allah. Awis takhaffa biha. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wamtahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walaqad istofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarnahu fid dunya ing dalem dunya. Tapi lek birisalati kelawan kautus wal khullati lan kekasih. Sing untuk status kautus lan kekasih. Wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirat di dalam akhirat lamina sholihin termasuk omong sing soleh. Wadkur Idz qala semangsane dawuh lahu maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerao sira. Qala mongko dawuh sapa Ibrahim aslamtu li rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin. Wa solan maksiatno biha lan milah sapa Ibrahim maksiatno bani ing anak turune Ibrahim. Wa Yaqub lan yo maksiatno sapa Nabi Yakub bani. Jadi Nabi Ibrahim maksiatno Nabi Yakub maksud. Qala dawuh sapa Ibrahim ya bani ya pira-pira anak ingsun. Inna wa satuna wa bani ya jamaah. Inna wa satuna wa ta'ala iku istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh adina ing iki agama dinal Islam. Fala tamutanna mongko aja mati temen sira illa wa antum kecuali utawi sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh ku syuhada nyekseni sira kabeh huduron id hadra ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal mautu mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub li bani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca asbab iki. Fala tamutunna mongko aja mati temen sira illa wa antum muslimun kecuali kowe dalam keadaan Islam. Nahyun utawi ikilah dawuh wa ta'ala nahyun pencegahan antar Islam sing ninggal Islam. Wa amrun lan perintah ditabat lan tetep alih ing atase Islam ila musadafatil maut tumuka maring nyambut kematian. Musadafa maknane niku metuki, musadafa metuki kematian. Wala maqala semangsane ngucap sapa al Yahudi. Mau kula bulan balen iki ayat Madaniyah. Jadi konteknya Yahudi Nasrani. Wala maqala semangsane ngucap sapa Yahudi li Nabi maring Nabi. Ngucape ngene, alas ta ta'lam. Ana ta ora ngerti sira Muhammad, ana Yakub setene Yakub ya mate ing dinane mati sapa Yakub ya ausa. Iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pura-purane Yakub bila Yahudiyah kelawan agama Yahudi. Nazala mongko tumurun apa iki dawuh ampun tumsyada. Jadi versi Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh ampun tumsyada. Ana ta ana sira kabeh syuhada wa sing nyekseni kabeh. Idh khadara ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautuman. Idkola dumadaan dawuh sapa Yakub libani ma ta'buduna libani. Mau te opo ta'buduna nyembah sira kabeh libani ibadah. Kalu ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub nak budu ilah gak nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilah abaika lan pangerane bapak-bapak jenengan. Rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Iku Ibrahim Ismail Ishaq. Ilahan wahidan iku pangeran sing siji. Wa ana halite kita lagu mari ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh. Iku kula terangno guys, dadi menyangkut niki niku sensitif, kalian sensitif itu jadi misalnya sama nak mau setenggene juz tunggal Ihya wonten al Islam wal iman hal huma bima'nan wahidin atau ndak. Jadi nak sampean ditakoki agama Islam agama di sinten? Misalnya sampean ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam mulai Nabi Muhammad istilah Islam. Wabe ulama rata-rata darahnya agama Islam dimulai songko Nabi Ibrahim. Sampai saya kira beda karo mantu. Lah Islam ta'rife piye? Sampeyan ora ta'rif Islam. Islam. Rata-rata kita ta'rif Islam kan Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Lah ketika periode Nabi Ibrahim itu ndak lima ini. Jadi aku tauhid, mulane niki ketok bener teori nek Islam be iman bi ma'nan wahid. Iki ujung-ujunge tauhid. Ini kan فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak pinten, golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten, Bunyamin. Pokoknya anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Ini di istilah no, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku ما تعبدون من بعدي. Terus قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له. Ini kita kabeh nyerah ning Allah. Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih. Jadi mesti wonten makna lugat. Makna lugat itu makna yang diambil dari lugat. Misalnya Islam, Islam maknanya apa? Nyerah. Terus wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim misalnya makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kagak wakada jenis makna istilah. Lah, setiap lafaz Islam disebut Allah ning gone Quran rata-rata makna lugat. Kecuali tenggene ayat إن الدين عند الله الإسلام. Agama menurut Allah itu Islam. Resikonya itu tinggi, jadi aliran sekuler itu lahir sampai niki ya Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi artinya kan berserah diri neng Allah. Mana kuatakan buku-buku saat ini kata termasuk yang menggemparkan kan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam asal punya sikap menyerah, ya menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah, repot ini mumpung malah Ahmad John, repotnya santri ya bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten iham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين kan ayat 62 ya, ayat 62 surat Baqarah. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله kan disejajarkan wong iman, wong Yahudi, wong Nasrani, Sobi. Mulane jadi masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya, tenggene terjemahan Zuina pun kan sing edisi sing biru kan kula pun derek bener, ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama. Karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Intinya pesan kula tentang Pak Madun ya, tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada nggak benar, itu nggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh, urusan roti, utang, urip. Wong sekuler tambah sinau mergo duwe funding di duwe. Lalu kula nyesal karena jadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah ngalim, tambah kiaf secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet beras. Sementara wong sekuler kados Jil, kados Alwi, tambah sinau, tambah canggih. Ironi saya ayat yang mereka bikin hujah kita krungu ora. Tak balik. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini ada kisah nyata. Putrani guru kulo nanti ketemu Lil, ketua Jil, yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak. Orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah, repotnya untuk Pak Madun gak Mustafa ora roh Maria Al-Qibtiyah statusnya amat atau garwane Nabi. Ora roh. Lah, misalnya garwa, oleh gak wong Islam nikah ahli kitab? Jadi kita bodoh ini kebablas ya, kaya Mustafa Mustafa itu ambas santri mesti itu udah ekonomi kan buat ini. Sementara wong sekuler cek sinau, kiap tenan. Lha kok nanti seperti Bang Muat, Bang Muat itu adik kisah, ya, pas rame-rame di Jil, termasuk dan juga di jawaban itu. Repotnya kan ya Romanto, misalnya rame-rame ini sing contoh awam-awam ya. Pancen iki kula ngaji tak niati standar wong alim ya. Jadi aku aja salah misalnya ngaji kok. Tok ndi-ndi. Wae kula ngaji standar wong alim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh ta ora? Oleh ta ora? Lha ya ora, nek oleh kafir-kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Sementara ahli kitab kan ini. Lho kan pokoke ahli kitab saya. Lah, saiki wis versi muin. Versi kitab-kitab itu kan oleh kawin ahli kitab. Lah, sampean tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab piye? Wong Islam lanang ngawin ahli kitab wedok, apa wedok Islam ngawin ahli kitab lanang? Apa selang-seling? Islam jalur. Nah. Artinya Berhubung keputusan kita ya, artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti umpama Maria Al-Qibtiyah saat itu andekan masih Nasrani pun pancen Nabi ya posisi lanang. Iku umpama tenan lho, ini umpama tenan itu prosesnya nikah. Dan prosesnya amat. Wis malah oleh wong kafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intine pesen kuning sampean. Polemik ini ku santri roh ora. Ya ora roh, kitab ya ora roh, tarikh ya ora roh. Lah roh pas rame-rame ini digawe hujah oleh kawin silang agama, paham ya mantap ya. Dadi roh santri kaya Fuadin, kaya Ahmad, roh-roh krungu malah ngenteni sakwise peristiwa itu digawe hujah oleh kawin silang agama. Kan terlambat ngormanto, cara apa jawab terlambat. Jadi cara kowe ora wong Islam setengah banget. Wae tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin. Citrame kalah, santri iso nulung wong, kok kirene kenemenen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong mergo ora pati kire nemen. Nemen. Iku serepot, nek masalah ngono iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngono iku, kok masalah ekonomi ngono. Wong liya ora salat iso nulung wong mergo ora nemen kirene. Kita lagi kepengen wong nemen kirene. Waduh, masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah ning masjid, sekolah maca buku kita. Krungu ngono lagi. Asing kabeh madun ya era tarikh. Artinya ngene Kang Madun, ini sensitif sekali. Pas kita dengar, pas iku wis digawe hujah hal sing sensitif rupa-rupanya oleh kawin silang agama. Kowe ora dijawab kan wong sampean cek nunuk-nunuk. Artinya fakih kita cek nunuk-nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso, maksudnya kholiso piye? Sing lanang ahli kitab sing hidup piye? Terus status Maria Al-Qibtiyah saat itu kaya opo? Nah, yang tarikh kan jelas, Maria Al-Qibtiyah pertama dinikahi Nabi, prosesnya itu macam pertawanan perang. Jadi kalau nanti, tapi intinya di ngeten iki, masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari nak ugaman kepengen ngalim sing ayat Madaniyah. Ini sudah polemik tarikh. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi, "Mat, kowe apa ora roh nak Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi, kowe nggawa Islam aneh-aneh ae. Nabi Yakub ngongkon anak-anak apa? Kon Yahudi." Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi. Makanya sudah saya bilang ini Madaniyah. Jadi ora ono dan Nabi gandumi watu dibruki tai karena ini ayat ilmiah, politik seruat ilmiah gitu, politik ilmiah sudah. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat ngeten iki Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim kan gak iso karena ini sudah madaniyah. Kalau madaniyah sudah ruwet, sudah polemik. Sudah ruwet, polemik ini menruwet ono. ولما قال اليهود للنبي ألست تعلم أن يعقوب يوم مات أوصى باليهودية نزل. Mus macam-macam ruwet. Sing enak ada enak ngalim pas-pasan aman. Dia tuh untuk sanggup mulai ganteng, repot ilmiah barang. Gak ana kiai jenengan masuk surga, mate budi-budan iki ini dia rambi mlebu swarga. Mau niki ge rezekine berlancar, kowe dia ora lancar. Kiai bodoh niku aman. Kalau tak kenal kanca kula Badrus, tak eling-eling tenan. Kiai wong paling engkek cara Badrus. Nah, kok iso? Nah, ana alumni teko, takoki. Iki kerja apa, Jeng? Nah, cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Di kiai wong paling engkek. Wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Nah, alumni teko, nah, jadi kerja apa sih? Sawangane kok bisa peduli. Kulo niku kula rasa modern, Mas. Kulo ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kulo nu trauma kritik. Di kiai wong paling engkek lho. Tak kenangan bener. Ayo madun misalnya ono wong, "Yai, kula niku rezeki kula seret," wis duha ngene ngene. Subhanallah. Eh, kiai wong paling engkek. Ayo ora, nek wong paling engkek gak sadar. Oh, grono alumni itu aku lagi. Soalnya wah arif tahu ayo bisa. Itu jadi kerja apa? Nganggur kan tuh jenengan. Oh, nah, jadi ini ngaji ngalim. Masalah ini ayat madani. تلك utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim, Ismail, Ishak iku أمة iku umat. قد خلت kang kliwat sapa umat. لها ما كسبت. Iku kedue umat manfaat kedue umat. Cara kiai kuno makne لها iku manfaat kedue umat ما كسبت. Utawi apa sing den lakoni ولكم ما كسبتم. Kowe ya apa sing mbok lakoni الخطاب لليهود. Wala tus'aluna lan ora den jaluki takokan sira kabeh, ora dijaluki tanggung jawab amma kanu ya'malun, ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati, sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan, umpama bener Nabi Yakub ku Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora apa urusan. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing dadi urusan laha ma kasabat walakum ma kasabtum, amalem. Ya amalem iku. Sing dadi urusan karo Allah akhirnya ya kasb. Ora kok mau teori, ora kok mau. Ini kan teori ilmiah. Artinya mau Yahudi iku bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub. Paham ya? Jadi wong Yahudi iku bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub, di mana Nabi Yakub diyakini ausha bil Yahudiyah. Paham ya? Jadi wong Yahudi iku bangga mergo dinasti Yakub. Yakub ausha bil Yahudiyah. Nah, kula paling seneng mau Ihya Juz 3 wonten polemik menyangkut dzurriyyah Rasul. Kita kok repot dengan Romanto. Di misalnya kok kulo kiai gede, tetap masyarakat itu darani anak turun kulo sing paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih sae mawon apa netepi syarat, nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ora berhak itu kadang drengki, repot. Jadi ngaten ceritanya gitu. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin, Alawiyin teng Syria saat ini nuakal-nakal, ngeklaim dzurriyyah Rasul nuakal-nakal. Semulai ngaji hadis-hadis yang mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jeneng hadis Ahlul Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrim, dengan ini Al-Kafi di hadis Ahlul Bait. Terus dari Imam Ghazali ngangge ayat iki laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amalmu, kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak ya, barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Ini bodohnya manusia. Misalnya ngeten nih, sampean duwe hizib telak santet. Berhubung santet Zaid, sampean misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santet Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ketok. Tapi ke SJR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga ki ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok thoriqoh sawangane mlebu swarga. GR mergo dzurriyyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali, ketika abstrak ini di fisik, no kowe ra keyakinan ngono. Contoh paling gampang ya. Nak amali bapak manfaati kowe, amal agak kita meripat. Mbok sekali-kali bapak mentok sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Gak wani. Mulai dari Imam Ghazali, ahum yasyba'una bi akli abaihim wala ya'kulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu harus mangan. Kenapa nak amal nek wani ngono? Iki mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno ngono, maksudnya paham ya? Bapakmu mangan, nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan. Wah, bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena nggak kelihatan dari Imam Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali, terus kita mantap ke foto. Nyatanya bodoh tenan, narasi sinau masih pikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi mau saat ini si untuk musibah. Sajane cara Allah mergo gek mang subuhe qodho, mergo mau berdosa nggo mlebur dosane. Iki sekaruan cara Allah mujma' kabeh hadis, kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah nggo ngurangi dosane, iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mbek kowe, GR mak ora kowe. Lho, saiki sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya nggak, cah iku yang ditabrak Rumanto, sampean yakin, misalnya Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang ra ketok itu khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi dari Imam Ghazali, kelompok Alawiyin kalau meyakini karena dzurriyyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik. Ya meyakini gitu. Gak usah mangan, bapak es mangan. Apa wani ya? Jadi repot. Paham? Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat dzurriyyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat. Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim itu bertaruh akidah. Tapi tidak sampean wajib hormat di rumah itu kan kitab peradaban lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat di rumah. Tapi tidak sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A, si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Oh. Lho ya. Butuh dalil Quran hadis ya kan. Bang, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa yang setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe pancen percaya dongamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik, ngerti mangan sering dituruti Pangeran atas nama apa? Kowe zaman urung iso ndonga, kowe sering kajatem kasil. Terus krono apa pasti kowe? Jadi terus sekali-kali ngimani nek apa iku yu'tihi may yasha yakhtassu bi rahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekek kowe krana fadhole kena apa sih apa suwide krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak sakwise entuk hidayat. Misalnya Pak Mustafa, isane ndonga bar mondok. Kan yo tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 15 tahun sebelum itu jadi caci era iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi seneng deh. Dewa awake itu kan. Lah ya kan iso ndonga. Keturutan atas nama apa? Mulane bener cara wong sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga itu nunjukno kita iftiqar ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Sama macam itu mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita harus sujud kabeh, kacau kabeh. Ini ngaji ra khatam kok ngadun bareng ngaji. Lha nek dipikir wonten lha iku wis wis karuan urusan rezeki itu jelas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala rizquha. Jadi urusannya Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Gak ono wong dawuh, ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ora ono. Ora. Ora ono. Eh ya jare Imam Ghazali kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki perkara selamat mergo hizib pembelaman kowe kayak cilik selamat terus ngira hizib nasor selamat sem krono apa ya. Bareng saiki iso hizib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santet mati. Kembali ke teman. Iya. Lho, lagi kan lucu. Zaman rong iso hizib nasor, sampean kok wis selamat nyatane sik urip mandiri iki. Bareng wis iso hizib nasor kok rubah. Awalnya tiap selamat krono tolak santet. Mau hizib nasor niat ibadah kan nyaman, wong sini solawat gitu, malah nyaman kan. Ketimbang akhirnya ngoten niku ijab ngoten ujub cara bahasa santri ini. Lha kaya wong Yahudi zaman ujub, ngerasa turunan Nabi Yakub ngerasa bener. Sampai muni lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudah. Paling ben neraka wis delok ae, silam nenek moyang. Pikirane Yahudi. Nah, ya iku mau cara Imam Ghazali. Oke, nah amal gak ketok padha-padha ora buktine kan. Sing fisik gak baca semangat. Lho ki ora aku maca sing iki. Apa berani mereka biodani PD kenyang, gak usah mangan, ke bapak ewe. Mangan ra wani enak fisik. Wani sampean bapak itu sing kelambinan kira usah kelambinan. Gak wani gak wani. Dicek fisik gak wani. Lah padha kowe maca dolak santet. Tolak santet sawangane mandir, kenyataannya ora santet tenan. Wani kayak muni tolak tabrak mobil fisik. Jajal mobil Romanto LG. Digas sampean wani. Tapi nak santet berhubung kita kan GR mawon. Artinya khoyali kita pada hal-hal yang enggak kelihatan itu tinggi. Jangan-jangan khoyali ini. Ini jenis ilmu khoyali. Yang paling gampang yakini selamat karena fadil Allah sekarang bener diridani Allah mujmalah nyaman kan. Taman ketemu Allah ini nyaman. Oh, duduk bareng gede roh hisib dan rumus mesir tolak sandet temuan. Ya iku lucu banget. Suwantet sapa ora mandi. Sing nyantet kuwi sapa? Sing mari ra mandi kuwi sapa? Dari dongane mampu. Momen nak ditambahin ya Mas, sing duwe ndek tok hisib. Untuk syarat kon diwane semenit tok malah koda. Salah wali ora karuan. Kula sering orang kiai kudu jajal lah nyantet aku. Aji aduk tenan. Ya, repot, mitos-mitos untuk ngeluh. Tapi sama ora oleh ngomong ngono, sampean cek rentang kualat, nang kula ora kualat tolak balak. Wis mati rasa. Cara kula makom wis mati rasa. Dadi wis niku. Eh. Repot. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Jadi ini ayat ayat madaniyah. Jadi pun polemik ilmiah. وقالوا lan ngucap sapa wong akeh, wong Yahudi Nasrani. كونوا ana sira kabeh هودا. Jadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe iku Yahudi atau Nasrani تهتدوا entuk hidayah sira kabeh. أو للتفصيل وقائل الأول يهود المدينة والثاني نصارى نجران. Di cara wong Yahudi apa mesti bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. قل ngucap sira Muhammad. بل ملة إبراهيم حنيفا. Bali anut kita, eh بل نتبع bali anut kita ملة إبراهيم ing agama Ibrahim حنيفا. Hale condong, eh حال من إبراهيم مائلا عن الأديان كلها. Condong artinya menjauh, mana condong menjauh عن الأديان كلها dari semua agama yang salah. Condong menuju إلى الدين القيم maring agama sing bener. Di menghindari yang salah menuju sing bener. وما كان من المشركين lan ora ana sapa Ibrahim iku من المشركين. Nabi Ibrahim ora termasuk wong sing musyrik. قولوا ngucap sira kabeh خطاب للمؤمنين. آمنا بالله iman kita بالله وما أنزل إلينا. Rupane Al-Qur'an وما أنزل إلى إبراهيم من الصحف العشر saking lempiran 10. وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط lan anak-anak Yakub. وما lan iman maring perkara أوتي kang den paringi sapa Musa Musa rupane من التوراة وعيسى lan Isa. وما lan iman maring perkara أوتي kang den paringi sapa النبيون من ربهم من الكتب والآيات. لا نفرق ora beda-bedano kita بين أحد منهم kabeh tak imani. فنؤمن ببعض ونكفر ببعض. Mongko iman kita kan sebagian lan ngafiri sebagian kalau itu bukan nasroga. Artinya wong mukmin itu khase iman kabeh rasul. ونحن hale kita له maring Allah مسلمون Islam kabeh. فإن آمنوا mongko lamun padha iman sapa Yahudi Nasrani بمثل ما آمنتم kelawan kaya oleh iman sira kabeh به iklan ما. فقد اهتدوا. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita فقد اهتدوا. Berarti sudah dapat hidayah. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. وإن تولوا. Rupa-rupanya apa? Buatan تفريق بين الرسل. وإن تولوا lamun mengo sapa Yahudi Nasrani anil iman, فإنما هم في شقاق. Mereka pun ing dalam pertentangan. فسيكفيكهم الله. Mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa wa apa. وهو السميع. Mulane kula cerita ke, fisik iku ora kena dadi ukuran. Nggih kula bulan baleni. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-katanya mboten. Misalnya ngaten. Nabi nak badhe perang. Pasukan wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu ke Allah mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen Kang Romanto, Kang Ahmad Dunya menang mesti ono fisike. Fisik misalnya wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang, menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar menuso. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaan. Mulane perang Uhud Nabi enggak kalah. Ketika Nabi kalah, ketika Nabi tangan belum kula bener kok kalah. Jawabannya oh وتلك الأيام نداولها بين الناس. Pancen ini urusan manusa, mat diwolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusa diwolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia, ya kadang kalah di Cina tenang. Kita itu wong sholat, wong tahajud, ya buru wong ra sholat tenang. Nah, status urusan manusia. Irak ya buruh tenan dengan Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Iku kita wong mukmin, kita wong soleh. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya pancen ya ukurannya versi Allah niku. Ora ono sing iso diukur mbek fisik. Nah diukur mbek fisik ya pancen mboten saged. Zaman Nabi Fathu Mekah. Iku ya orang Fathu dunya. Lah nek nakalan nak Nabi lah urung tau menang. Mergo Nabi terakhir hayatnya namung Fathu Mekah. Lah nek kowe sapa ngene urung Fathu Rom wal Faris. Ya ngoten cara nuruti iki, Bang. Lha fair-fairan cara. Kowe nek nganggo ukuran fisik, zaman itu Amerika Soviet, Romawi sampai Persia. Karena memang agama itu urusan menang fisik. Nah, umpama agama ukuran menang fisik ini nyoro sampai. Berarti sampai saiki iku santri buruh ora salat. Kiai mau cuma wakil bupati, Gustine bupati, kalah terus misalnya ukuran fisik loh. Paling gak kata riyen Masyumi ya tetap aja Presiden Soekarno kok PNI. Artinya nggak pernah menang kan ada kan pakai ukuran fisik. Mulane artinya فإن حزب الله هم الغالبون tentarane Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi. Partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten nonton, mboten fisik. Mergo Allah ora gawe rumah ini dunia kangge wong soleh. Jadi wong ukuran wong soleh sebenarnya teng akhirat niku. Nah, fisik mboten saged. Wong nyatane ngeten cara Rasulullah sakniki ngeten mau sampean jual ngono. Sampean nak percaya kula, sampean misalnya bar perang Badar menang, menang wong kafir mati wae sampean menang. Sampean bar menang tetep zina, nggawa mobil, yo tetep togel. Iki cara Allah sampean dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampean tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenan menang fisik. Tapi misalnya diwalik Kang Romanto, Kang Madun perang Uhud, keok tenan wong Islam perang Uhud. Bar iku tetep zuhud, tawakal, seneng jamaah. Tetep seneng Allah betul. Tetep. Iku akal-akale wong saiki harus nganggo ukuran menang fisik. Mulane bener Nabi ketika perang dari Badar menang wong Islam kan bunga. Karena Nabi diingatkan رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. Mosok perang Badar ono sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena apa wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar? Kita santri lah itu janggal fungsinya cadar. Muga ora asik tenan, muga wong do cadaran. Lha iku bukti lho, kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim kelas A lah cara kabaran geger-geran. Kita kan gak sadar Islam, yo salat, yo tahajud, yo santri. Kowe janggal, keberatan cara kabaran. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Iki ngeri kan? Aku yang misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebot ijab kabul gelem sampean. Niki kula ade jenengan, بعتك كذا, jadi tak muni اشتريت gelem sampean. Ora dua kali saya kira ono sing buaya, dititip. Ini aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe, cara fikih kan karuan sing sah transaksi bai' mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi fuduli kabeh kan. Sing dikedu Romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih wis fuduli wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok cara bahasane engkek. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bai', ora mustari, ora wakil. Sampean bodoh, sampean pula roti. Sing transaksi bai' sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinyasi. Kon toko iku posisine apa? Wakil kan, wakile sampean. Sampean makil cara fikih sah ta ora? Sampean ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan أن يكون ملكا للموكل به. Jadi kowe miliki sing mbok wakilno. Jadi mau fikih harus sadar ini. Paling banter kita kakuati terus muni itu Sayyidul Agama sebagai ngerti le oleh. Mu paling banter ya, akhirnya terus nganggo hukum hukum nakalan niku. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai mergawe bodong soleh, ya gak maju lho. Kita kan, ya takon kiai paling soleh. Mbak jenengan kiai mergawe Cina, kok ora bodong soleh, Mbak? Bodong soleh sing mergawe Cina ora maju. Mergawe bodong soleh ora maju. Berarti ada nganggep soleh problem kan? Jadi kemudian istighfar, gaya tok kita meneh soleh. Ini kacau kabeh terus dipekis. Ya itu gimana? Bismillahirrahmanirrahim. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بأحوالهم. وقد كفاهم lan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi إياهم ya ing kufar. بقتل قريظة kelawan mateni Quraidah. Quraidah suku teng Madinah. ونفي النضير lan ngusir Bani Nadir. وضرب الجزية lan majibno jizyah عليهم. Jadi zaman Nabi tiang Yahudi Medina itu diusir saking Quraidah, Bani Nadir diusir. Riyen diusir ngantos tok Khaybar. Ya, jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaybar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti dok Palestina. Yahudi mulai riyen jan mulane teng kurikulum SD Yahudi, terus saniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. ونفي النضير lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaybar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane didadekno kurikulum Yahudi menyen. Wajib gedeng Yahudi mbek wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mereka zaman sejarah kalah wong Yahudi mbek wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai nak posisi ngusir jadi gak dendam, begitu diusir ada dendam. Eh, mana? Lagi kalau sampai nanti dimarahin nenek moyang kita, di nenek moyang kita itu diperkosa wong Jepang. Diperkosa wong Portugal, emang tenan, kira orang Portugal lebih jajah. Mulane cara kuno-kuno, mulane dukung Belanda, menjajah buyut-buyut itu. Bal-balan Belanda ke Jerman, wong kuno-kuno dukung Jerman. Alasannya Belanda apa? Penjajah. Enggak, sami Armando. Kayak kita yang menangis sejarah di gedeng di Jepang. Orang Musa, nopo malah sampai nak moco cerita-cerita perkosaan zaman Jepang, terus jadi wanita penghibur, kan mesti mangkel. Lah, itu jadi kurikulum dengan Yahudi. Kita kami. Isi nenek moyang diusir jadi Muhammad, Muhammad terus Umar. Mulane terus nganti saat ini lumayan mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi, terus Medina itu yang memang merasa merasa menjadi penduduk asli Medina. Jadi Nabi pertama datang Medina rukun mbek Yahudi sampai terkenal Mitsaqul Madinah, piagam Madinah. Lalu rukun mbek Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama mengamankan Madinah sampai serangan wong kafir Quraisy. Mergo Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar, tiang Yahudi itu saya buatan ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, nah, pas perang Ahzab, Pak, tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan. Mereka Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab, Pak, presiden Mekah pun Abi Sufyan. Kerjasama Abi Yahudi, Wong Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi, malah negara ini perang Ahzab, perang koalisi. Piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Nah, jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Gue dibiang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani, terus diarani perang Ahzab. Nah, perang Ahzab nak sing tarikh diarani perang Khandaq. Berhubung Nabi gak muntabi, terus gawe Khandaq, gawe Khandaq nih, gawe kenapa jenis? Parit. Jadi perang Khandaq di jeneng tiga, Khandaq, Ahzab, perang Dzatil Usrah. Wah, Nabi mulai mangkal dengan Yahudi, mereka perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Bakdo perang Ahzab nih, terus orang Yahudi diusir. Paham ya? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi, sama-sama membela negara. Mulanya zaman Basim Asy'ari ditanya bagaimana hukumnya umat Islam bahu membahu sama pasukan nasionalis ngusir Belanda, ya hukumnya berdoa untuk hubbul wathon minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas nama sama-sama warga Medina. Jadi nak mulai kalau ingin ngomong, wala ini tabata ahwahum, yang nggak boleh itu kita ngikuti ahwaul Yahud. Hawa nafsunya wong Yahudi, tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang pula eko Cina. Urusannya kita harus harus nepati janji. Wong transaksi ini banyak atas nama gak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gift sampai Cina, mesti mergawe gak iso kan dari Cina. Tapi mergawe apa jadi dari Cina, roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti, malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Akhdul mitsaq itu wajib. Lah, nggak boleh itu ngikuti ahwaknya. Ngikuti ahwa artinya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Nah, ini mulai kalau mau bolak balik matur. Niki ayat madaniyah. Jadi permainan ilmiah yang mau ruwet, termasuk nih wa nafyin Nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi. Wa darbil jizyati lan wajibno jizyah alaihim ngatasi Bani Nadir. Jadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya, wis diwajib mangkel, wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo, entek gelane. Dadi ana kurikulum. Banyak kudu gedeng. Sibghatallah. Utawi agama Islam kelawan sibghatallah. Cara kiai kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarun muakkidun li amanah. Utai lafat sibghatallah iku masdar sing naukidi li amanah maring dawa amanah. Dadi aman kita kelawan sibghatallah bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir e sababun Allah. Tegese apa lak-lakane Allah, ciptaane Allah wal murad biha. Utai sing dikersakno kelan sibghah iku dinu agama Allah alladzi kang fatara kang ngatur sapa wa ana saya musuh alih ing atas iki. Li dhuhuri atsarihi ala suhbi kasubi kitobi. Kaya wantar, kaya celupan jare kiai kuno man. Waman ahsan minallahi sibghah. Lan waman te sapa iku ahsane luwih bagus minallahi apane sibghatan apane celupane utawa napa cetakane. Ora ana sing luwih apik timbang cetakane Allah wa nahnu lahu abidun. Utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa Yahudu Yahudi lil muslimin. Maring pira-pira Islam. Nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal iku kita iku wong-wong Islam, wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku aqdamu luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad itu kalah dhisik mbek kiblate wong Yahudi, rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun ta ora ana sapa al-anbiya minal Arab, ora ana nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh tiyang putih Palestina. Dan cara keyakinan wong Yahudi, Muhammad nabi salah alamat. Mergo nabi kok ora turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun al-anbiya minal Arab, ora ana nabi kok wong Arab. Lah nggih, walau kana Muhammadun nabiyan lakana minna, umpama ana sapa Muhammad nabiyan nabi lakana itina Muhammad minna sangka kelompok kita. Umpama Muhammad nabi tenan mestine kastane kasta kita, ora kasta kita nabi, nabi opo. Mulane sama nak kiai ngono ya kaya wong Yahudi. Ora turunan kiai kok ngiyai wis kok Yahudi. Mergo Yahudi ngoten ora trimo, nek ora orang terpilih ora kok kelompok Yahudi. Jadi oleh wae Romanto ngiyai oleh Mustafa oleh kiai butuh kiai ya bener ora nyesatno, ilmune cukup gak nyesatno. Lah nek kiai ra pati ngalim sing penting gak zina, wis gak zina gak mateni wong. Dosa cilik-cilik sing istighfar kan. Gak selingkuh. Nah, kita koyo kok iki versi sol. Fanazala mau temurun apa ngene qul atuhajjuna. Berhubung kiai selingkuh diniati muka repot. Nah, orang kesini kisah nyata, bareng rame-rame nih Nur Iskandar mutah kan gue ger kiai kiai. Aku dalil mutah. Kiai kan repot kan. Nanti misalnya setengah seorang awam zino dia alasan mutah. Lah sing kalau orang rondo jadi ora sama ya repot. Lah niku wah nduk nakal di ilmoni. Tiga ya. Nggih, nakal di ilmoni repot. Mulane bareng Gus Dur takoki wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Loh, malah yang boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa, Gus? Tahu caranya istighfar. Malah yang boleh dosa. Repot beda. Wis padha edan ya. Lha nggih nyatane sing iso bobol bank sinten? Mungkin bank kan teman malah iso kan. Wis repot itu ngono. Aduh nak anut. Ya bodoh ini gak utuh kan rasa istighfar. Gak masalah. Heran. Yahudi cara berpikir ini. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah, yakin ana sama Muhammad itu minna setengah saking kita. Fanazala mongko tumurun qul lagi. Ngucapo sira lahum maring Yahudi atuhajjunana fillah. Ana to gawe bantahan sira kabeh nek kita fillah ing urusane Allah. Apa kowe iku iso ngatur urusane Allah? Anishofa nabiyan minal Arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane Allah. Bahwa khalite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falahu mongko wenang kedhe Allah ayasthofia yen to milih sapa wa min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai sangka ora turunan kiai, wong nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno BTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar, eh. Itu kan luar biasa. Artinya apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten mawon. Falahu ayasthofia min ibadi man. Nah, sana nabi ra kudu Israel, sinten mawon sing kersane Allah dadi nabi dadi nabi. Sing kersane Allah dadi kiai malah iku wow. Berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama hal satu itu. Oh, dunia ini. Malah nanti ku menang ketiga itu awal, nah, amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repot kiai mantan abangan ngoten niku. Kelakoki WTS pinter karo mantan jawab muda. Ono kiai mantan preman takok. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat uang? Nah, sebelum kiai saya memang canggih soal tilep menilep. Jadi kiai mantan nakal ya repot. Jadi zaman kiai jadi terus no tradisi. Repot. Nah, kiai kok disenengi cewek-cewek. Pak Yai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, sering kiai biasa beda. Repot lah. Ya, itu resikonya ini betul, tapi sah, anehnya sah, cara hukumnya awas sah, kiai sinten mawon sah, pokoknya Allah kersane saged mawon. Walana lan kedua kita amal nanti amal amal kita walakum lan kedue sira kabeh amal iku. Sing penting urusane wa amal, kowe duwe ngamal, kowe duwe ngamal. Sing penting manah lahu mukhlisun, utawi kita maring Allah wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Iku كانوا هودا أو نصارى. Apa kowe iku meyakini nak Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbat, anak turune Yakub Asbat, Yahudi turun Nasrani? قل ngucap sira Muhammad, أأنتم أعلم أم الله. Ana to te sira kabeh أعلم luwih ngerti أم الله. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa terung Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. أأنتم أعلم أم الله. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده ومن أظلم. ومن te sapa أظلم luwih zalim ممن tinimbang wong كتم kang nyimpen sapa من شهادة ing kesaksian عنده. Ana ing sandinge من من الله. Wong paling zalim wong sing menyimpan kesaksian. Parupane wong Yahudi Nasrani kudune iku ngerti nak Nabi Muhammad itu bener. Cuma dia menyimpan kesaksian itu. وما الله ora ana te apa iku بغافل dat sing lali عما تعملون saking apa sing mbok lakoni sira kabeh. تهديد لهم te dawuh وما الله iku تهديد iku tahdid. Tahdid cara Jawa maknane iku ujung-ujungi. Jadi oh, sawangan iya tapi ora ya bener kan. Cara tiyang Yogyo kan. Jadi kowe cung kowe nang dolan tapi maksudnya nglarang. Apa ya? Ngelulu. Ngelulu ya تهديد ngelulu لهم ya. تلك utawi kabeh أمة umat قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Dadi eling-eling ya, pokoke urusan mbek Allah iku intine لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Dadi udah ono kasbu. Paham ya? Jadi sampean ra iso ngandalo ora kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo didongakno kiai, ora iso, kudu ono kasbu, kudu ono amal. Pokoke sampean ngakoni semua alaih. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dongane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wau. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, yaiku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, lima uang di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saya naik. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani untuk hal gitu tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nak ngeten malah nyaman, Kang Romanto. Misalnya, don ya, gue seneng kiai percaya mbek kiai. Misalnya percaya mbek Abdul Qadir. Nek ngeten nyaman, terus Abdul Qadir ngendikane, "Don, kowe nak kepen mlebu swarga. Ben di omah ning swarga, duwe nggo bangun masjid." Bener lah, sampean percaya si Abdul Qadir, duit nggo bangun masjid, bener. Cara hadis ya bener. من بنى بيتا yo, بنى مسجدا بنى بيتا في الجنة. Artinya cara Kanjeng Nabi ya bener, pancen bangun masjid itu ono jaminan mlebu swarga. Syekh Abdul Qadir saat fatwa ini ya bener, karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwa ini kiai saya kan kacau. Cung, kowe milih idam, kowe idam seneng kiai. Lah kiai itu ning atine ukuran seneng ini bersalam tuh kan repot. Silsilahnya duniawi. Artinya silsilahnya kan حظ النفس. Kecuali ini, contoh seneng idam, ini berantas WTS, ini berantas togel. Saya nyumbang masjid. Artinya nggak terlintas sama sekali yang حظ النفس bagi kayak duit aku, nggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak gak ada حظ النفس. Jadi aja ini cara agama itu gampang. Kita jadi kiai itu boleh, nerima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi حظ النفس itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, "Ya Ahmad, kamu kok kadang malah minta uang santri kamu?" Ya, mari wong sufi-sufi sih aja lu ben dilem sufi padha wae. Dadi bentuk reputasi darani sufi ra jaluk wong padha wae. Dadi oleh ra jaluk ora krono isin apa bare mempertahankan reputasi. Malah repot meneh kan. Mengenai kata kiai sesat tak ngoten. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia ini mau jaluk pejabat. Yo mau jaluk uang. Sing jaluk ben panitia nih. Tapi dia tetep perlu nak langgar itu hasil jalukan. Tapi sementing dia ra jaluk nyaman nih imam kan repot ya kiai nakalan. Loh, ya kita pasti ini nakalan. Wis tok kono iku repot. Nah, itu hal-hal sing napa nggih, riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek melan diarani ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Nah, ini wow, kalau bolak-balik ingin ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita ya dua klaim-klaiman misalnya kata si A paling ngeri itu si A. Ahli sunat saya ngurmat, NU itu saya. Si A temen. Dimeyakini mereka kalau iman mbek Ja'far Thalib, mbek Sayyid Ja'far, mbek Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulai sama anak Sayyid Sayyid Haddad Alwi, semua memang hidup sekali orang si A itu. Dia kata diba berjanji karangan yang Syiah. Jadi cuma kayak NU kayak Mustafa ora ora nak diba, jadi diba berjanji ini karangan yang Syiah. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini pancen liwat yang Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Tapi Syiah ini jelas ya. Sama tentang Nabi Wonokromo paling alim. Nopo bener Mbah Dewi Gus Bah niku Syiah niku Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Mulane Diba' niku mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang Syiah. Lalu bisa ngaji Diba' mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Baqir khair wali syukur mesti ngelem Ahlul Bait. Khase Syiah ngelem Ahlul Bait, mau ngelem sahabat papat. Di Diba' sing ora ngelem Abu Bakar, Umar. Mboten enten. Ngelem itu Ahlul Bait, keluargane Rasul. Lalu mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Baqir khair wali syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian Ali Rasul itu mau Diba' anu anu Umar bin Khattab, anu Abi Bakar, wonten mboten? Mboten enten, memang Diba' karangane Syiah. Mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan, misalnya niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal an Bahril Ilmi Dafiq, segara sing mendalam, sing jero. An Bahril Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natiq, lisane Qur'an aw ahadi ulama innas, siji-sijine ulama yang manusa Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Peselangar Abu Bakar bin Umar. Untung Kiai Jawa kok madun ra, jadi kita ngaku rahasia. Ini saja nih bacaan kita itu Syiah sekali. Wabe ulama itu ijma, Diba' karena ini Syiah. Yang saya Ja'far al-Barzanji ini Syiah. Coba Syiah dia, tapi Syiah. Mulai orang malu ini, jadi Kiai Jawa itu repot. Ya, tapi orang bodoh ora Syiah, ya senake tiga eno. Dan padahal jelas, kalau itu mau Abu Bakar teng Diba', Abu Bakar, Umar, Utsman. Dan Ali Rasul Ali, Babar, Said Ali Zainal Abidin, Said Bakir, Wabnil Bakiri Khairi Wali, Nalam Said Bakir Khairi Wali. Langsung kan ya Rasulullah apa ya jirotal alami ya wa judi wal karam itu pun Ali Rasul terus. Beneran kan Abu Bakar Umar, ini kan aneh sih ya. Mengenai nak ngelem Ali Rasul ngoten, an Bakri ini Dafiq walisani Quran Dafiq aw ahad aw hadi ulama inna siji-sijine ulama yang musuh. Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Terus modelnya model Syiah. Iya, inna Quraisyan kanat nuran baina yadillah qabla yakhluqa Adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi. Falamma khalaqa wa ta'ala udah dzalikan nur fi tinati, itu model Syiah dan gara-gara model Syiah Kiai Jawa bingung jawab. Nak Nur Muhammad wis ana sedurunge Nabi Adam. Terus liwat sapa? Ya liwat babae. Wah, liwat babae, di antara bae kan orang sing kafir kan bingungan dhewe. Salah dhewe meyakini kan bingung. Saya ingin termasuk Nur Muhammad jadi liwat Ibrahim yo, liwat Ibrahim. Ibrahim cek normal, cek waras. Bapak Ibrahim Azar, kafir. Lah pas Bapak Ibrahim liwat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab, itu maksudnya bingung kan? Gara-gara keyakinan yang kan bingung dhewe nyikapi jawaban-jawaban intiqalu nurin Nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Lu enggak? Ini awalan akhiran dengan kan gitu. Enggak. Nah, sampai cara berpikir Nabi Muhammad tuh sing karwan wonten hadisnya kan ngeten, inna wastofani min Kinana, inna wastofa Quraisyan min Kinana, wastofa Kunena kaza wa kata sampai wastofani min Quraisyin. Fa ana khiyarun min khiyar, sing wonten hadisnya kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini. Aku songkok kelompok ini terus fa ana khiyarun min khiyar. Itu pun kuwabe ulama itu ijma. Mulane kula niki milah ilmu sing ijma ijma sebenarnya. Kabeh ulama ijma, Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti. Hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalahno wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikuti Nabi sinten Bilal, Amar, Suhaib, kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya wong kafir kurang ajar. Wis masuk Islam cek ngene aja. Jadi zaman Fathu Mekah pertama. Nabi kan ngendikan U'mur Bilal, mur Bilal, fa'adzin finnas. Jadi pertama kali batu Fathu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, pancen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku ora menangi peristiwa iki. Dan Muhammad ora duwe itu jago sing gak ireng. Dadi syukure ra karuan bapak wis mati. Mergo ora ngrasa ino menangi peristiwa adane Bilal. Jadi cara santri kecelakaan jarak tenan, iki kiai kere ireng. Gak terima karepe. Iki sampeyan delok entar saking angkuh. Repot kan. Lah cuma ini wow, berhubung keyakinan si Ah model ngoten iki. Wah, akhirnya kita kok bingungan jawab yang pun intiqal nuri Muhammad. Tapi jelas tadi bani sih ah. Paham ya? Jadi Mun sampean tak contoh paling gampang itu, sampean tuh mulai أثبت يا جيرة العلم يا وهيب الجود والكرم itu. Terus نحن جيران بالحرم حرم الإحسان والكرم. نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. Jadi aku muji-muji tanah haram terus Ahlul Bait. Ini wah mulai Said Bakir malah sing dipuji pertama مثل زين العابدين Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Kurang ada Abu Bakar. Cara mereka mengkhianat, Abu Bakar, Umar, Utsman ada anggap gak sah. Cara versi apa? Syiah. Mengenai wong Syiah paling seneng ke Islam Indonesia. Mereka dianggap Syiah. Kemudian ini diba. Nah, teng Bangil ya Romanto, Said Said sing Sunni itu gak ada diba piyambak. Mereka mau nganggo diba iku mergo Syiah. Tapi kita jadi adat endo enak diba ini. Jadi hal ini. Lah zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu Syiah. Ini mulai ngoten. Masa Said Bakir mun periode tabi tabi dilem ngoten وابنه الباقر خير والي. Apik-apik wali. Ini Said Bakir. Wah, yang jelas itu anti Abu Bakar, Umar. Cuma karena Syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu. Jadi dia ini anti terus mau nyebut jenengnya, tapi buatan sabu. Orang anti ngenyek. Jadi mau nyebut tapi buatan ngenyek. Nah, misalnya nak tangkap kiai alim itu dari Islam Indonesia masuk, macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang wonten hikmah, umpama ora Syiah juga dinyali revolusi. Ya, tak warai dunia ilmu ilmu sejarah. Jadi gini, Bud, ya. Syiah itu punya tradisi revolusi banyak Hermanto. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa teng Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, di keberanian revolusi. Wali Songo itu pertama sing ngajarno Islam ning Jawa. Tapi beliau-beliau cek sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ono revolusi. Ya kulo nak ngono tenan, gak seperti negara tenan. Iku kelebihan wong Syiah. Wong Syiah banyak gak seneng. Jadi keyakinan wong Syiah, daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo jadi panglima tenan, Sunan Kudus dan Joko jadi panglima tenan. Dia perang tenan sampai kali Majapahit. Jadi buatan Islam kultural, artinya dia perang tenan, gigi negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram mriki ini, misalnya Jipang Panulan perang. Tumbak Pleret di sini, Pangir sini, Pak Saus sing ngalahno Arya Penangsang terus jadi tukaran nganti itu macam-macam. Tapi ini karena si ini. Lah hasil mazhab si kultus. Jadi nak darani Imam Khomeini dan ya, sami hasil kesultanan mirip ya kultus. Sultan belum kaji ya Sultan semula. Songo ora kaji kok ngasem mesti ngono dalane. Gimana Armando? Kira-kira nek Jadi panjang ngoten. Jadi hikmah satu-satunya karena sia itu tadi keberanian revolusi. Ya sampean pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi gulingno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo kan menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi ini di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo yang menangi. Sunan Kudus. Artinya nggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini terjadi fraksi besar-besaran itu, terjadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, Kang Ngermat, karena Syiah itu di keberanian revolusi. Islam Madinah tidak punya keberanian sistem revolusi. Betul wani. Nah wani dia, Islam Madinah misalnya dikan kundangan, tiga itu sebelah gue seneng. Alhamdulillah mungkin kundangan itu seneng. Oh, jadi kaum tertindas seneng, malah kon sabar. Enggak. Jadi nasihat betul sakit nerima gitu. Memang hasil madzhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Lebanon revolusi. Saat ini Irak revolusi. Oh, Kurdi ditindas Saddam pirang puluh tahun malu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul sakit. Ini hasil Syiah nggak pernah kalah. Wah, tenang, menang tenang saja. Wadal Kurdi mulai dijual lebih gas pemusnah masal itu semua boleh ngoten bisa tuh. Mana sih? Mulane Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini guys ya. Syiah, untungnya kok Syiah ini ngeten ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu sahabi, ini dianggap nyisoi sahabat. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, mergo kita meyakini Syiah itu sabu sahabi. Kulo lagi pribadi nggih mboten seneng mbek Syiah. Tapi dari segi revolusi ini kulo cocok. Artinya cocok nih ingin sekali perubahan. Iya. Bahwa perubahan. Ini wow, hikmah Wali Songo. Jadi sampean pikir Wali Songo niku kiai tapi menangi ngambil alih ini. Ini terprogram, Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe Ampel Dinten untuk hadiah ke Mojopahit. Ini termasuk sing diulang banyak Raden Fatah. Itu terprogram sekali. Raden Fatah diulang, terus diplot jadi raja. Lah, Wali Songo ora kaya kiai saiki, nggih legowo. Misalnya kayak Kalijogo yang ngerasa mau anaknya adipati, terus Sunan Kudus, jadi tahu diri, aku ulama ra pantes jadi khalifah. Di sing diangkat Raden Fatah. Terus cara Wali Songo nakalan, mestinya sing jadi khalifah ini Sunan Kudus, utawa sinten lah, pokoknya sing mboten. Ya ngerti lah, ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fatah yang jadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini teng Demak Mintoro. Mboten kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah, Romanto. Kalau sudah jadi kesultanan, konsekuensinya kan khawatir ya friksi. Dengan periode anak mun tukaran. Periode putus tukaran yang mana? Periode anak putus termasuk sultan ini terus pundi Solo tukaran. Wah, akhirnya nek tukaran wong mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai keris Ki Slamet sampai kebo Ki Slamet sampai telek kebo manfaat terus kena klenek wis. Wes soalnya wong tukaran ini ujung-ujungnya percaya jimat. Percaya jimat, percaya kultus, klenek, wes repot. Iku mau selamat selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bar ngombe uyah kebo malah repot meneh. Luwe apik sampean percaya selamat kira ono maca hisib, iku malah ngeri meneh tiyang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar ngrumat semalah iku semalah ra karu-karuan. Diwamanti sopo tilka ummatun tilka UTKB ummatun umat qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ini ngaji ayat madaniyah. Jadi kalau terang, cuman ayat makiyah malah enak untuk buan termawon. Ini mari ayat madaniyah mun radi ruwet. Tilka UTKB ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jadi sing jenengan tanamkan betul laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jadi kudu ono kasbu. Kita ngesowan Allah kudu ono kasbu, kudu ono amal. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Sayaqulu sufaha bakal ngucap sapa sufaha il juhal sing sing bodho-bodho minan nas. Wong bodho sapa maning bodho cara Allah. Atau orang manusia pinter wong Yahudi musyrikin ma wallahum. Ma te apa wallahum mengokno apa ma, mengalihkan apa ma hum ing nabi. Eh syai'un sarafan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Sangka kiblat sing diadep. Eh ala istiqbali ya tegese madhepe umat fi salat dalam salat wa ya itu.